Bojomu kerjanya apa? Tukang mancing, Mbak. Apa? Tukang mancing, Mbak. Apa? Tukang mancing, Mbak. And all the cool kids did their own thing. I was on the outside, always looking in. Yeah, I was there, but I wasn't. You never really came for me. We all need that someone who gets you like no one else. Right when you need it most. We all need a soul to rely on, a shoulder. Jangan lupa subrek sama tombol green. Mriki nggih Jawa Mbah dadalu? Terus. Sehat mawon to? Nggih, boleh. Nih. Baik parkiran. Nah. Asmane sinten, Mbah? Mbah Siswa Wiono. Mbah Simbah sik gadah parkiran ngasinan legend. Yaswane pinten? 93. Walah, 93. 93. Mpun sepuh terus saya diparingi sehat gangges waras. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, mugi-mugi nggih. Enggal matur nggih, Mbah. Nggih. Mpun nyuwun dongane mugi-mugi angsal kathah nggih. Nggih, mugi-mugi haup-haup. Nggih. Assalamualaikum bosku. Perjalanannya gile. Mlaku bosku, aduh. Iki sepote neng Tanggul Asri. Sepote Tanggul Asri. Mlakune adohe. Menggeh bosku. Menggeh. Muga-muga haup-haup. Mancing mania panas, nek ora panas nang omah wae turu.
bosku, ikan pertama. Wih, ikannya 3 jari gemuk. Gemuk bosku. Mancing mania panas. Emang panas. Eneng omah tuku. Dapat manohara bosku, gemuk 3 2 apa-apa, penting gemuk. Haup. Strike lagi bosku, 3 jari, loro apa-apa. Pok nyari rawo. Mancing mania panas le. Baru. Wah, cewek mana? Bosku, anginnya gede, anginnya kenceng banget. Takut nanti kalau kameranya nyemplung. Udah dulu ya bosku, yang penting hasil.